Assalamualaikum Kang Gareng, Bagong. Waalaikumsalam, Truk. Waalaikumsalam, Truk. Wah, iki arep nganggit apa, Truk? Iki Kang Gareng kenek Ndara Janaka ki arep munggah gunung ya, Lak. Diuluk-uluk isik suluk kae. Oh iya, Truk. Manjing wana ya, Truk. Iya. Ning iki awake dhewe gawe cakepan dhewe. Oh, gawe cakepan, Truk. Ayo coba kaya ngapa? Arep munggah gunung, kapranggul kegrumbeliwong, buron wana samya asung, hormat mringsang adiluhung. Wauta sang manekong kairing panakawan santun kayuh wahyu tumurun ong utamaning kayun baldatun thayyibatun warabun ghafur. Wah, kuwi mau sulukane ya, Truk. Lah iki mau cakepan sanggit. Wah, kowe nganggit ya sak iso-isone Kang Gareng. Iki mau nalika Ndara Janaka nek arep munggah gunung. Mula nanggon wayang ki disimbulke munggah gunung kae. Arep nggayuh wahyu tegese arep nggayuh kautaman. Ibarate ya nek dijumbuke anggo ilmu agama ya arep nggayuh kasuwargan. Jalan menuju surga. Oh iya ya, Truk. Terus kae mula nek ana nggon kitab suci ke disebutke jalan menuju surga iki sangat mendaki dan sulit. Angel ya, Truk. Angel mula kanthi digambarke dening Gusti Allah mendaki dan sulit. Terus kagem sing anggit ana nggon wayang kuwi terus disimbulke karo kae sing jenenge kayon utawa gunungan kae. Sing werdine nek ora kleru kuwi kayon iki saka tembung kayun, kayun iki saka tembung karep. Keinginan utawa tujuan sing arep digayuh kuwi ya kuwi menuju tempat yang tinggi. Swarga ya, Truk. Lah mula jalan menuju surga ya kudu mendaki dan sulit. Ora beda karo angele nalika munggah gunung, naik gunung kae mendaki kae ning donya iki sing paling angel iki ya nek munggah gunung. Oh iya ya, Truk. Nah iya, sulite akeh mula nggon kayun kae gambarane penghalang nalika arep munggah gunung werna-werna. Awis gunung sing paling ngisor dhewe ya ana gangguane nalika wis tekan tengah-tengah ya gangguane beda meneh nganti tekan pucuk gunung. Mula nek Ndara Janaka nggayuh wahyu mesti lak disimbulke ana pucuk gunung. Oh iya ya, ana para ulama utawa pandhita sing angasrama ana pucaking gunung ngono kae lak simbole ngono. Mula padha karo ning nggon kehidupan donya iki awake dhewe nek arep sinau pelajarane Gusti Allah ya jebule ya kaya wong munggah gunung. Mendaki dan sulit. Saka sulite nganti awake dhewe ora kober. Wah iya ya, ora kober sinau. Kuwi ya padha karo sulit. Wah iya ya, kuwi. Kapranggul gegrumbul liwung. Nyata ning nggon alas kae, nggon gunung lak mesti ana alase, Gong.
mesti kepranggul grumbul sing akeh kae. Mongko ning nggon grumbul iki wah werna-werna bebaya sing ana kono. Awit saka kewan sing mawa wisa termasuk sing kae tanduran sing mawa ri bebondotan ngono kae. Njrimpeti wong lumaku. Wah iya ya. Lah nalika ning kono Dara Janaka kan buron wana samya asung. Kurmat mring sangadiluhung. Oh iya, mula nek para utusane Gusti sing Maha Kuwasa kae kaya dene para nabi-nabi. Iya, kabeh isining bumi samya asung kurmat mring sangadiluhung. Ngono ya, Nggih Sang Manekung sing tansah tekun olehe ngibadah Ndara Janaka kae. Kahiring Panakawan santun. Ya, Yai Lurah Semar Gareng Petruk Bagong ya Panakawan santun ke sing ngiringi lakuning Ndara Janaka ibarate sing ngiringi lakune manusia kuwi mau ya kuwi kanca papat kuwi mau. Oh Gareng Ndara Janaka mesti ya Ndara Janaka ki satriya. Ya mesti panakawane ya kudu gedhe cilike ya melu karo Ndara kuwi mau nderek diulang karo tuntunan saka Gusti sing Maha Kuwasa kuwi mau. Oh iya ya. Gayuh wahyu tumurun. Lho kok jebule iki wahyu ki nek ora digayuh ki ora bakal iso medhun dhewe. Padha karo awake dhewe iki nek ora niat belajar ngaji, sinau nampa wahyu saka Gusti Allah ora beda karo Kanjeng Nabi iki ya ora bakal entuk wahyu. Mongko wahyu ki wujude pelajaran utawa kalimat. Mula nek ora tau dipelajari, awake dhewe ya ora entuk sing jenenge wahyu kuwi mau. Wah iya ya. Wahyu sing wahyu ki mau iso ndadekke awake dhewe iso ngerti dalan kanggo tumuju marang sing jenenge kasuwargan ki mau. Ngono ya. Minangka utamaning kayun. Dadi utamane ning donya iki karep utawa tujuan iki sing paling utama kuwi ya kae ngono nggayuh kasuwargan kuwi mau. Oh, akhire entuk sing jenenge baldatun thayyibatun warabun ghafur. Entuk kebaikan tar entuk ampunan saka Gusti sing Maha Kuwasa. Lah kuwi lak utamaning awake dhewe ning donya iki nek diapura sak kabehing keluputane awake dhewe bersih dari dosa kuwi tujuan sing utama ki kuwi, Truk. Wah iya ya, Truk. Kuwi jebule utamane kuwi Kong. Lah iya ya, Truk, mula kae didhawuhi nyuwun pangapura iki lak. Lah iya. Kuwi tujuane supaya awake dhewe dibersihke dari dosa upamane duwe dosa. Ngono ya, Nek negara ya negara supaya dikeparengke diparingi ampunan. Ngono tegese kembali bersih adeking negara. Oh iya ya, Oh ngono ya, Truk. Wah iya. Nek umpamane nggon kelompok masyarakat ya diparingi kebaikan terus diparingi ampunan dening Gusti sing Maha Kuwasa lho. Sijine diparingi ampunan kekeliruan kesalahan sing wis ana banjure dijaga dening Gusti Allah aja nganti duwe keluputan meneh lah kuwi. Hikmahe nalika nyuwun pangapura iki jebule ana werna loro kuwi mau. Oh iya ya sebab sing iso menghapus dosa iki mung Gusti Allah. Dudu awake dhewe terus dudu kancane sesama manusia iki sing menghapus dosa iki ra iso.
Oh iya ya, iki nyatane nek ora paham ki awake dhewe ya njaluk ngapura iki kaya dene ya malah arang. Oh iya ya, Truk, malah arang-arang. Wah iya ya, Oh, beda bareng wis ngaji ki akhire saiki sregep njaluk ngapura. Lho ki bedane ngaji karo ora ki kadang nang nggon kono kuwi lho, Bang. Mulane dijenengke spiritualitas utawa spirit iki lak nek maksud basa Indonesiane lak kaya dene semangat to, Bro. Oh iya, semangat untuk menuju surga ki diberi semangat untuk bisa menempuh jalan sing sulit, sing angel, sing mendaki kuwi dadi semangat oleh mendaki mergo ngerti tujuane kuwi mau gayuh kasuwargan kuwi mau. Oh iya, mula nadyan to angela kaya ngapa ya semangat. Lho ki bedane entuk pelajaran karo ora ki bedane ngono. Nek ora entuk pelajaran ki ora semangat, Bro. Iki tujuane kadang ora mudeng awake dhewe ki ora jelas kok. Oh iya ya, Wah iya ya, Truk. Nah iki mau Kang Gareng analasa wana wasa. Oh ngono. Ngono ya Kang Gareng. Wah iya, Truk. Kuwi jebule Ndara Janaka ki nek munggah ning nggon gunung kae jebule kae ya minangka ujian. Ha kuwi pesemone ya sebagai ujian. Ngono. Ngono ya, Gong. Wah iya, Truk. Sesuk teruske meneh insyaallah, Gong. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.